Ngegim terus. Aja diganggu to, Mbah Min, Mbah Min. Aja ganggu sik to, Mbah Min, Mbah Min. Mbah Min. Memangnya aku kutub negatif. Tak mancik to, Mbah Min, Mbah Min. Ampun usil. Mbok leren sedilok to Lele. Ngopo to, Pak? Pak Bukan jaluk tulung. Bukakno info. Info loker. Info obat go pinjolan ki lho. Entah. Sampai golek dhewe kan saged to, Pak. Pak Bukan ora di paketan kok. Ndang to. Engko tak bakarke sate. Tenan ora, Pak? Duh, tenan no. Ndang to Le, golekno info sik. Obat luka akibat dikungfu sapi. Kok dikungfu sapi piye to? Lah niku luka napa, Pak? Luka benjolan alias merempul ngono lho. Ndang. Ukur. Enak Le. Enek, Pak, rada ribet tapi ampuh. Apa Le tambane Le? Bekicot, Pak. Oh, sate bekecot. Ayo doyan banget no aku. Itu sate, Pak. Tapi bekicot yang masih hidup. Ya mosok bekecot urip dipangan to, Pra? Ora dipangan lho, Pak. Lah piye? Tak wacakne sik to, Pak. Nek wis rampung lagi mbok simpulke. Oh, iya. Ndang Le. Jika Anda mengalami luka benjol atau merempul atau melentung, carilah seekor bekicot dewasa, kemudian bekicot itu tempelkan di bagian tubuh yang merempul, lalu tunggulah berapa saat. Masuk akal. Bekicot dewasa ditempel ke bagian yang merempul, otomatis merempule kuwi kesedot bekicot. Wah, makasih lho Le. Durung rampung kok wis disimpulke. Waduh, kok renek ta yo? Bukan toh? Iya, Nes, aku. Malah guyu iki apa enek sing lucu kok. Mboten, Lek. Lah niku ki napa, Lek? Diselentak sapi. Oh, lah ngerti krungu kabar duka kok malah diguyu. Panjenengan ki madosi napa to, Lek? Bekecot. Bekicot. Iya, bekecot sing mlakune klemer-klemer ngono kuwi lho, Nes. Jenenge napa to? Ya arep tak nggo tombok selentak sapi iki lho. Lah nggih napa teng riku ki enten to, Lek? Lah mbok menawa eneng. Lah wong anggere entene mesti tak resiki lho, tak buang. Wah, kowe yo ngawur no. Sok meneh nek enek kuwi aja disingkirke. Jagani. Nek enek wong diselentak sapi, iso nggo tombo. Ngawur rek. Lah kok jarine ijen ora kerja, lah kok malah tekan kene ngopo? Lah niki dalam rangka golek tombo lho, Bu. Golek tombo ya nang apotek. Golek tombo kok yak-yakan nang kalenan barang. Yak-yakan. Yak-yakan kuwi, Ndra, melanggar norma alias melakukan yang tidak sepantasnya. Sing yak-yakan niku sinten? Lah nek golek tombo nang kalenan ngono kuwi apa ora jenenge yak-yakan? Lah wong niki golek tombo sing alami lho, Bu. Resep alami. Apa yen golek tombo iku kudune ngapotek? Golek napa tadi?
Bekicot. Bekicot kewan iku to? Iya, sing mlakune klemer-klemer kuwi lho, Dra. Lemer. Klemer-klemere lidah-lidi. Lidah-lidi. Ora satset. Oke, paham. Lah bekicotnya dikapake, Dik. Nggo terapi, Dra. Oh iya. Kowe engko yen nemu bekicot to, kekno Pak Debugang. Engko tak kei dit 5.000. Terapi bekicot niku pripun to, Bu? Bekicote didadekke tukang pijat. Wis kowe ketekok wae, Ndra. Ora ndak nyambut gawe aku kok. Sing duwe iwak sapa ya? Pengen banget nyate aku. Wah, aku mbiyen ngerti ning nggon pot kene. Waduh. Ora ono iki. Apa wis ra kerasan manggon ning kene ya? Apa? Bekicot lho, Pak. Biyen teng mriki enten kok sakniki mboten enten to. Wis lunga. Loh. Lah wis lunga niku napa mboten kerasan manggon teng mriki to? Lah wong ora nerusne kontrakane yo, ya tak kon pindah no. Ngono. Lah pindahe kira-kira teng pundi? Sik to. Kowe iki arep golek bekicot arep mbok ngopo? Obat merempul lho, Pak, obat alami. Kang, kowe sing duwe daging korban. Wah, entek no, Pak. Lah aku pengen nyate. Kira-kira sing duwe sapa ya, Kang? Wah, ya mestine nggih pun dok entek no, Pak. Ngoten ora wingi-wingi lho. Keinginanku dienggo bakar sate ora terlaksana iki. Golek bekicot mawon mengke disate engko. Wah, ora doyan aku. Alah, gayane lho. Oh, biyen niku teng angkringan ya mangan lho. Loh, kae iki sate kiyong, ora bekicot. Oh, nggih padha wae. Lah padha-padha duwe omahe kok. Ya ora. Nek duwe omah, ngopo ndak tak ngontrak ning nggonanku? Wis, cukup. Rasa diteruske. Alah debat. Walah iki apa bocahe? Aku dapat. Kena nggo tombo lin. Ngopo, Kang? Golek bekicot iki lho, dienggo tombo. Balekno. Lho, balekke piye to wong sing golek wae angel kok balekke? Balekno. Urusane iki apa kok balekke? Iki bekicote ndak mau kan wit gedang to. Berarti kuwi hakku. Balekno. Sik to. Hakmu ya wit gedang iki to, Dul. Nek bekicot iki ya udu hakmu. Emange kowe makani bekicot. Lah kuwi ndak mau mapane nang wit gedangku to. Berarti kuwi hakku termasuk kekayaanku. Ora iso. Kowe iki kudune matur nuwun. Bekicot iki wis tak resiki saka wit gedangmu. Ya nek ora gelem balekke ya gawane ra apa-apa. Ning ya enek hitungane. Kurang jelas piye wong genah bekicot gur siji kok dadak diitung lho. Walau siji ya pun, kuwi tetep dihargai. Wong kuwi hakku lho. Ya wis, iki siji dihargai pira? Ya nek karo kowe 10.000 wae. Wah, nemen kowe. Lah wong sate bekicot sak suduk isine akeh nggo 2.000 rupiah. Bekicot siji 10.000 lho. Lah kowe gelem ora? Yen ra gelem perkara iki tak unggahke nang pengurus RT. Alah, mbok sisan diunggahke ning Mahkamah Konstitusi kono. Wong iki ngeyel banget iki. Wong ora mutu banget ngono lho. Wong Mahkamah Konstitusi kok mosok gelem ngurusi bekicot. Anyep tenan jum. Kengko kelakon kempes iki engko. Ngopo kuwi, Gang? Pak Kliwon. Terapi niki lho, Pak. Terapi piye kuwi? Terapi ngangge bekicot niki ditempelke ning nggon bagian sing melentung niki. Lah mengke secara otomatis
mrempule niki mesti kempes. Sing marahi sapa kok ngono ku? Anu Pak, niki wau eto infone niku saking HP kok. Supra sing ngandani kok. Infone kuwi valid tenan apa ora? Lho, A1 no Pak. Browsing kok. Aku kok ora ngandel kok. Coba Supra diceluk rene. Alah, Info tentang bekecot kuwi mau bener apa ora le? Bener Pak, tapi asine kuwi wow resep komedi. dah. Piye to? Nek ngono kodone resep alami. Loh aku maca urung rampung sampean wis nyimpuli kok. Kowe iki senengane ngono kuwi ya kan. Nek nyimak info kuwi dirampung kesek lagi dilakoni. Lah urung rampung kok kowe kesusu nyimpulke lho. Coba diwaca meneh kuwi le. Jika Anda mengalami luka benjol atau merempul atau melentung, carilah seekor bekicot dewasa. Kemudian bekicot itu tempelkan di bagian tubuh yang merempul. Lalu tunggulah berapa saat. Saya jamin luka Anda akan menjadi pliket. Hahaha. Demikian humor singkat dari Pecinta Resep Komedi. Mama, tak rewangi blusukan golek bekicot iki mau itu aneh gur pliket to. Waduh sih. Mbah Min. Ora masuk akal dilakoni to, Pak. Wong bapakmu senengane ngono kuwi kok le. Kemprungsung terus gampang nyimpulke. Timbang ditamblaki bekicot, mending ditamblaki lintah wae, Pak. Wah, kuwi genah jaminan. Langsung kempes le. Langsung pucep. Kowe iki kok gampang menterpengaruh to, Kang. Lah nek ditempleki lintah tenan, genah kowe iki kentekan getih no. Nah, aku nyaranke sing masuk akal wae, Pak. Piye le? Wong nek dintup tawon kan tambane diolesi madu tawon to. Lah ya dislentak sapi. Ya oleh sono letong sapi. Genah jaminan kuwi. Kuwi engko langsung kempes le. Langsung raine ijo tur mambu. Oh, dijagake tenan oh, mesti mletre ngono. Wes. Aja do njarake Pak Bogang. Pak Bogang kuwi gampang terpengaruh lho. Kami tanggane tabib ampuk ra mudeng lho, Cuk. Lah to, golek tombo tok bingung. Sopo? Lah panjenengane Pak Kliwon niku mesti duwe resep ampuh. Oh iya ya. Tur kawer wae luwih akeh ya. Mbok kula diparingi resepe to, Pak? Aku ki pekewuh kok, Gang. Iya nek kowe engko percaya, lah nek ora, wong mertombo kuwi kuncine yakin. Dan to, Pak, kula mang paringi resepe. Lah kowe iki yakin apa ora karo resepku? Loh, ayen sing maringi jenengan mesti nggih tetep yakin to, Pak? Ngene, kowe golek klopo. Klopo? Iya. Lah klopo kuwi klopo sing paling tuwa. Lah, klopo sing tuwa niku sing pripun, Pak? Sing mlakune nganggo teken. Patrane asik to, iki serius. Anggere kowe iki takon bakule. Engko rak yo dipilihke karo bakule sing tuwa to, Gang. Oh, nggih. Lah terus klopone tuwa niku dipripun ke, Pak? Dituntun ben ora tiba. Oh, kowe senengane cengengesan nek. Lah kowe iki sing jelaske rung rampung mbok pedhot terus kok, Gang. Nggih pun, sakniki mang jelaske nganti rampung. Nek klopo sing tuwa kuwi dibakar. Nganti metu lengane. Nek wis metu lengane, klopone dientas. Lah lengane kuwi dioleske ning bathukmu sing prempul kuwi. Leh ngoleske ya kudu sing rata. Niku mengke genah langsung kempes nggih, Pak? Langsung kempling. Oh, ora
tuwa ora cilik padha wae Pak Kliwon yo malah melu-melu mletre yo ngopo Raka